Hai konco-konco kabeh, semoga apik lan sehat selalu ya. Dina iki adewe bahas beberapa tokoh sing dikenal sebagai penjelajah dunia. Zaman penjajahan utawa abad penjajahan ngaju nang periode sejarah sejak abad ke-15 sampai abad ke-17. Sing ditandai ambek berlayare para pionir penjajah Eropa gawe nemokno sumber-sumber dagang utama teko timur. Zaman iki dadi titik balik penting di sejarah Eropa nuju nang zaman Renaisme lan zaman pencerahan. Tapi dadi pemicu penjajahan di Amerika lan Asia. Ditemoknone benua Amerika ambek Christopher Columbus sing didanai Raja Spanyol. Ekspedisi Vasco da Gama nang Asia, takluke Malaka lan ditemoknone kepulauan rempah oleh penjelajah Portugis dadi beberapa peristiwa penting sing ana di zaman iki. Ana rute lan jalur perdagangan kuno gak isa ucul teko para penjelajah. Berikut iki tokoh sing dikenal sebagai penjelajah dunia. Roh gak rek kutha Venesia? Kutha Venesia iku ibu kota regional Veneto lan provinsi Venesia di Italia. Kutha sing duwe luas kira-kira 412 km persegi iki didirikno ambek penduduk wilayah Veneto gawe panggon perlindungan teko invasi barbar pas kekaisaran Romawi Barat mulai roboh. Selama abad pertengahan, Venesia alon-alon berkembang dadi ibu kota komersial sing penting. Di Venesia iki lho lahir seorang penjelajah dunia sing dikenal yaiku Marco Polo. Marco Polo ngrupakno penjelajah berkebangsaan Italia. DE lahir di Venesia tahun 1254 lan seda Januari 1324 di kota kelahirane Venesia. Marco Polo merupakan seorang petualang dan pedagang sing nglakokno perjalanane teko Eropa nang Asia tahun 1271 sampai 1295. DE netep di Cina selama 17 tahun. Di perjalanane, Marco Polo nyatet apa sing dhek delok lan dhek rungokno. Cerita-cerita petualangane dibukukno gawe judul Petualangan-petualangan Marco Polo sing diterbitno kira-kira tahun 1300 Masehi. Buku iki ngeki gambaran nang bangsa Eropa tentang adat istiadat lan kesehariane masyarakat dunia timur. Sing kala iku jek ngrupakno misteri gawe bangsa Eropa. Catatane sing terkait geografi anyar iku digunakan secara luas akhir abad ke-16. Sing ngrupakno masa penjajahan dan penaklukan gede-gedean oleh bangsa Eropa. Kutha Firenze yaiku ibu kota regional Tonasca di Italia. Kutha sing dibelah ambek Sungai Arno iki duwe penduduk sekitar 400.000 jiwa. Lan dadi kutha panggon lahire Renaissance mulai abad ke-14 sampai abad ke-16 Masehi. Firenze ya dikenal dadi pusat budaya, ekonomi lan keuangan penting di Eropa, khususnya di Italia. Makanya dijuluki Athena Barat. Di kutha iki, Amerigo Vespucci lahir tahun 1454 dan seda tahun 1512 di Sevilla, Spanyol. DE iku anak ketelu teko pasangan Astagio Vespucci lan Elisabetta Mini. Keluarga Vespucci duwe hubungan apik ambek keluarga Medici. Salah siji keluarga terpandang dan paling sugih di Italia, khususnya di Eropa waktu iku. Dia ngrupakno pedagang dan penjelajah navigator sing cukup bagian ning pelayaran awal nang dunia anyar. Amerigo Vespucci iku nduduki jabatan berpengaruh di Sevilla. Menurut catatan sejarah, Vespucci sing asale teko Italia ngakokno papat perjalanan sing dilakokno tahun 1503. Beberapa wilayah sing disinggah iku yaiku Brasil lan India Barat. Hal sing gawe dhek unik, jenenge Amerika iku dadakno langsung dijukuk teko jeneng asline Amerigo Vespucci. Genova merupakan kutha pelabuhan penting sing ana di provinsi Genova, Liguria, Italia Lor. Pelabuhan Genova yaiku pelabuhan pertama sing ana di Italia, lan pelabuhan terpenting nomor 2 di Mediterania sakwise Marseille. Kutha Genova nyakup area seluas 240 km persegi di antara segara Liguria dan pegunungan Apennin. Sadurunge gabung ambek Italia, Genoa merupakan republik independen sing berpengaruh di seluruh wilayah Laut Tengah.
Pas tahun 2006 Strada Nuova yaiku kota paling suwe di Genova iki didaftarkan nang situs warisan dunia yaiku UNESCO. Christopher Columbus lahir tahun 1451 di kutha iki. DE yaiku penjelajah lan pedagang asal Republik Genova, Italia. Di tahun 1492, Columbus mulai perjalanannya ke Spanyol. Columbus iku ngakokno papat pelayaran transatlantik. Perjalanan iku didanai ambek Ratu Isabella siji teko Castilla Spanyol. Sakwise ratu iku berhasil naklukno Andalusia. Menurut catatan sejarah, pelayaran terakhir Christopher Columbus itu tahun 1502. Endi dhek nyampe nang Panama, Costa Rica lan Honduras. Columbus dianggap penemu benua Amerika. Meski ya sadurunge wis ana bangsa Viking sing sampe nang Kanada abad ke-11. Vasco da Gama yaiku wong berkebangsaan Portugis. Dhek nemokno jalur laut langsung teko Eropa nang Malabar, India, ambek cara nglakokno penjelajahan laut ngelilingi Afrika. Vasco da Gama ditugasno Raja Manuel I teko Portugis, gawe golek negara-negara Kristen di benua wetan lan gawe ngentukno akses Portugis nang pasar komersial dunia wetan. Pelayaran Vasco da Gama berhasil membangun rute lautan teko Eropa nang India. Dimungkinno perdagangan nang wetan ado tanpa gunakno rute kafilah jalur sutra sing larang lan gak aman antara Timur Tengah lan Asia Tengah. Pelayaran pertama Vasco da Gama langsung ngasilno era dominasi Eropa selama ratusan tahun melalui kekuatan laut, perdagangan lan kolonialisme Portugis selama 450 tahun di India, sing ngasilno kekayaan dan kekuasaan bagi tahta Portugal. Vasco da Gama sedo tahun 1524 di India. Vasco da Gama awalnya dimakamno di Fort Kochi, India. Tahun 1539 jenazahé dipindahno lan dimakamno balik di Belém, Portugal.